Apa? Anget wae ya, Mbak ya. Aja panas. Kopi hitam. Sing manis bakule. Mbak ya asli kene. Orang anu bakal bener aku mau 3 hari 3 malam kan mau. Anu. Sombron. Pas gun tikungan ki lho. Ih, kebaan nek. Ora apa-apa wis ben. Ben awet. Lah kapok. Tak ijarane kok. Alah ora semang. Non. Kepunjulan keloman bakule, Pak. Nggih. Anu ora enak nek kakean. Enak ya. Mbak, nang kali gede atuh apa sedak ngene iki? Mbak, atuh nang kali gede ngene iki. Loh, lumayan. Oh, iki kaya anu. Kaya bakule gablok iki. Ya, Mbak ya. Lagi libur, Pak. Kenapa kok libur, Mbak? Rewang nek Indonesia. Oh, rewang ngene wong mantu. Oh, iki wong ginu-ginu men iki pakanane apa iki? Awas HP-ne nak nibo. Ah. Ngendi? Kuwi HP-ne nak nibo. Woi. Niki bapak-bapak itu nanti kok do kumpul kabeh nang kok wedok kabeh iki. Iki paling tua dhewe. Emang hari-harine yang ngene iki, Mbak? Nah. Iki Mbak iki. Mbak. Ora kerja. Ora, wis dikotakke bojo, Mas. Bojone kerja ngendi? Iki kok nganu kok tayang nek YouTube kok. Kok didelok ya. Di-subscribe. Winganane tak ngerti kok ora ngerti nak kon. Yo. Ngono. Delok. Lah aku ora ngerti nak kon Ya mesake lah konten ngene iki, masa ora didelok. Iki kok rupane padha kabeh apa sak keluarga apa piye iki? Sak prana. Iki sing rada Sulaya iki. Sing rada Sulaya iki. Rame, kene nak sore rame kene. Sak keluarga kumpul kowe wedok kabeh isine iki piye? Iki kok elek denang kali gede. Aduh. Aduh, ngomong kali gede suweger. Ayo tak teburi lah ngonten. Ya, padahal nonton wong ates ya. Ora. Padahal nonton ates ya. Behen. Oke, jumpa lagi di Elis TV-nya. Kali ini kita akan jalan-jalan lagi di perkampungan. Ini ada rumah yang terbengkalai karena tidak dilanjutkan. Rumahnya besar ini. Coba kita ke tempat rumah. Bagaimana kondisi rumahnya? Ini rumahnya di pinggir, di tengah-tengah hutan, pohonan, banyak pepohonan di sini. Ini belum ada jalannya. Jalannya masih seperti ini, tapi ada jalan itu mungkin jalan sebelahnya mungkin anak omah. Jajal tahu ini masih kayak wit-witan nih saya. Dapat wit-witan jati. Oh, ini rumah itu bentuknya kayak rumah daerah Purwodadi, besar buat di dhuwur. Papane kaya wis papan wis tuwa-tuwa.
nuwun. Lawange mau jajal deloki bentuke kaya ngopo. Jerone sih tanah. Masih tanah-tanah seperti ini. Oh, iki ora tinggoni iki. Omahe ora tinggoni. Kita di buri kono isih enak omah. Si enak omahe jajal parani. Ono wonge. Oke, enak omah ning kono. Burine omah. Iya omah, aduh saka tangga iki, tanggane aduh. Tanggane aduh akeh enak omah ning kono. Jauh dari keramaian ini wah ketoke sadu nak ning kene iki. Wis sak pola-polae ora nembok ngganggu. Coba kita ke sana. Iki isih akeh wit-witane omahe. Wadem. Omahe kaya ngono kuwi omahe. Wis enake siji tok iki omahe kene-kene. Dhuwur-dhuwure ya isih wit-witan kabeh. Omahe dhewe nek kene nek pinggir dhewe cedhak kebonan wit-witan isih akeh. Iki omahe mau nek kene. Ya, ono maju. Lawange mengo ono wong kok ditakoki. Ini banyune, wah saka ngendi banyune apa bikin sumur, nggih sumur dhewe iki ya. Wonge ki opo ki wonge? Nek wong apa ora iki? Lambine digantung ning kene. Isih kebunan tok enake kene. Kebunan. Ya kebunan kabeh ah wis sadu pokoke. Nek jero tak celuk-celuki wong nek jero ora metu-metu kae. Kebunan. Apa? Dilene kaya ngene bolo. Kulo wit-witan tok. Aduh saka tangga iki. Kula nuwun. Mbak. Kene iki desa ngendi, Mbak? Omahe masih kaya ngene. Oh, ngene Mas. Endi? Bejengen. Bejengan. Mau kancaku ndak ana sing rene. Ana mau Mas, mau. Ana. Wong pira, Mbak? Wong siji tok mau. Nganu ngono ki Mas, ngeplok gawe omah harapan delok-delok. Oh, ndelok omah kono ku mau. Gede ki ya Mas. Arep didol apa piye kuwi?